Lah gandeng sakniki wulan mulut, kula sithik tak matur bab muludan. Nggih Pak nggih. Kula niku winginane ke awal mulut kae ngrungokke wong maca berjanji. Wong kula niki nek wulan mulut cok mboten nate nderek berjanjinan wong tukang minggat. Dadi angger lebar isak minggat dadi ora melu berjanjian. Ning kula niku arep lunga niku krungu wong maca berjanji kok ngeten, jajal Kang iki turung disimak nek kleru apa ora ya Kang ya. Sing tak rungu niku sing maca berjanji ngeten. Bismillahirrahmanirrahim. An Atha ibn Yasarin an Ka'b ibn al-Akhbar. Qala 'allamani abit Taurata illa sifra wahida. Kana yaktimuhu wa yudkhiluhu sunduq. Falamma mata abi fatahtuhu fa idza fihi nabiyyun yakhruju akhiraz zaman mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bis Syam. Ana pura ya Kang berjanji ngono iki ya. Wonten apa mboten? Sampeyan wis tau maca ya? Ning meng kecewane lek ora ngerti maknane. Ayo ta? Ah niku kula krungu niku. Niku cerita cara Jawane ngeten, biyen kuwi ana wong jenenge Pak Ka'ab. Ka'ab kuwi anake Pak Akbar. Mula disebut Ka'ab bin Akbar. Pak Ka'ab niki anake Pak Akbar. Lah karo bapake niki Pak Ka'ab niki karo Pak Akbare diwulangi ngaji kitab Taurat. Kitab Taurat ini kitabnya Nabi Musa alaihi salam. Mandang wis arek katam cara Qur'ane garek kurang sak juz kok ora dirampungke. Malah ditutup. Kitabe lebokke lemari dikunci. Ah niki lah anake niku penyasaran. Ana apa bapak iki mulang ngaji garek sak juz kok ora diteruske, malah kitabe lebokke lemari dikunci. Iki ana rahasia apa? Mboten dangu Pak Akbar sedo. Sareng Pak Akbar sedo niku lemari niku dibuka di kuncine ditokke kitabe sing ora diwarahke iki apa mergane jebulane sing ora diwarahke iki nang kono kuwi ana pengendikan nek besok akhir zaman iki bakal ana nabi terakhir asmane Muhammad lahire nang Mekah hijrah nang Madinah dadi ratu nang negara Syam. Kuwi umate akeh banget. Sok nang akhire umat Muhammad niku nang akhirat dipontho dadi 3. Dadi pira, Pak? Dadi umate Kanjeng Nabi iki lanang wedok sok nang akhirat dipontho dadi 3. Nang berjanji ana kok jajal dibuka. Thulutsu yadkhulunal jannata bi ghairi hisab. Sak pertelon sing pertama umat Kanjeng Nabi Muhammad dilebokke swarga tanpa hisab. Allahumma amin. Wa tulutsu ya'tuna bi dzunubihim fayughfaru lahum. Pertelon sing nomor 2 umat Kanjeng Nabi Muhammad disowanke nang ngersane Allah nggawa dosa akeh ning dosane wis di ngapura. Merga sadurunge mati dheweke wis njaluk ngapura lan mertobat maring Gusti. Sing pertelon terakhir wa tulutu ya'tuna bidzunubi wa khotoya idzam. Sing sak pertelon nggawa dosa gedhe banget. Akhire tekan ngersane Allah, Allah dawuh karo malaikat dalem umat Muhammad sak pertelon sing akhir kok timbangan. Bareng ditimbang malaikat rampung nimbang lapor Gusti sampun kula timbang rampung wajadna a'malahum minadz dzunubi ka'amsalil jibal. Gusti dosane ageng-ageng sangat sak gunung-gunung niki lajeng dos pundi Gusti? Gusti Allah ngendika ayo lebokke neraka wong dosane akeh. Malaikat mesom belani sampean lho Kang. Lebetaken neraka Gusti, ghairu annahum
yasyaduna an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Namung sinaosa dosane gedhe sak gunung-gunung niki ambake ahli syahadat Gusti. Ahli maca syahadat. Wong ki sing diarani wong ahli syahadat ki angger sedina sewengi lek maca syahadat ping 9 kuwi wong ahli syahadat. Mbok menawa sampean ya iya Kang. Nang ndi anggere salat 5 wektune iki ora godang. Wong salat 5 wektu kuwi lak jumlahe ana 17 rakaat to Kang. Nggih napa mboten? Tahiyate iki ana 9. Ana tahiyat awal, ana tahiyat tak hitungke nek ora ngandel. Salat zuhur tahiyate ping pira Kang? Awal karo akhir. Salat asar awal kalih. Salat maghrib awal kalih 6 to. Salat subuh tunggal. Nggih napa mboten? Salat isya kali. Berarti 9 to niku. Mongko setiap tahiyat menungso kuwi mesti angger wis asyhadu apa? Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin mesti muni asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Kuwi sesuk nek arep leboke neraka oleh pembelaan saka malaikat. Malaikat matur karo Gusti Allah, Gusti priye wa annahum yasyhaduna alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Piyambakipun menika ahli syahadat Gusti, napa inggih badhe pun lebetaken neraka Gusti. Gusti Allah akhire paring dawuh. Malaikat dalem gandeng kawulaku senajan dosane akeh ahli syahadat. Mergo rahmatku kono digawa nang swarga. Alhamdulillah. Ning kok malaikat kok wis digawe kon gawa nang swarga kok ya usul meneh. Usule pripun? Niki dampirke neraka napa mboten? Wong dosane gedhe-gedhe. Ayo Gusti Allah ya ngendika ayo dampirke meneh. Ora ketung 1000 taun lah mudah. La ilaha illallah. Jadi wong-wong sing didosa iki iso mlebu swarga ning dampirke neraka dhisik taun. Ya, paham napa mboten? Paham napa mboten? Mula monggo ditlateni. Ning sampean tak kabari. Iki ning aja ngomongke lho Kang. Rahasia niki. Ya. Kula niku nemu nang gone kitab tafsir Jalalain. Buka-buka kitab tafsir Jalalain nang kono ki ana pengendikan. Wong Islam sing ahli salat senajan dosane akeh dilebokke neraka niku nang diobong nang neraka ki ora padha karo wong kafir. Nek wong kafir diobong nang neraka panase tan kira-kira, nek wong Islam ahli syahadat diobong nang neraka ki ming anget tok. Alhamdulillah. Wis ora ngandel jajal wis to. Teruske le salat. Engko nek leboke neraka nek muni ora anget sampean bali. Nemoni aku. Niki ngendikanipun kitab tafsir Jalalain. Dadi wong Islam iki nek ora temenan-tenan le salat Allah tuna tenan. Mula monggo dosane kaya ngapa anggere Islame niku tetep kula sampean mati dobong nang neraka ora panas, ming anget tok. Allahumma lho niki untungipun kula sampean dadi umate Kanjeng Nabi. Mula Kanjeng Nabi le ngendika mungal ngeten. Kullu ummati yadkhulunal jannah. Kabeh umatku lanang wedok besok calon mlebu swarga. Allahumma. Ning ki hadise urung rampung jono terusane. Ilaman aba kabeh umatku iku kabeh calon mlebu swarga kejaba sing ora gelem. Dadi umat Kanjeng Nabi iki ana sing ora gelem mlebu swarga. Sahabat wonten ingkang matur, "Wa man aba ya Rasulullah?" Umat panjenengan kang boten purun mlebet swarga menawa sinten Gusti Rasul? Kanjeng Nabi le ngendika, "Man tabi'ani faqad ata'ani wa man asani faqad aba."
wong-wong sing padha nderek tindak lampah ingsun yaiku umatku sing taat marang ingsun sing bakal mlebu swarga. Ning wong-wong sing ora padha nderek marang tindak lampah ingsun yaiki wong-wong sing bakal mlebu neraka. Umatku sing ora gelem mlebu swarga iki sing ora nderek. Kasarane tembung pokoke wong urip kanggo ora tau salat wis neraka ngono ae wis. Ora peduli polisi. Ya. Bawa temenan wong malaikat ora wedi karo polisi kok. Paham mboten? Wis pokoke nek arek kepengin mlebu swarga salat to. Ha mbok ayo duwe bondo sepiro kae kok sampean ora salat tetep disate nang neraka. Wis ora kena ora. Paham mboten? Kula panjenengan monggo mumpung isih menangis saji mulut kita dikata-kata aku nek do maca selawat. Hati niat mahabbah dateng Kanjeng ya Pak ya. Awake dhewe dijadwal. Awake dhewe dijadwal dhewe. Awak kandhani. Kowe saben dina gelem ora gelem pupuk menangis sasi mulut maca selawat paling ora sedina songi oleh ping 1000. Gak guyu yu nek maca selawat ping 1000 kuwi nganti 3 jam ora nek sing wis rada lancar mari setengah jaman rampung karo nek dong glendeng leban luhur tekan asar kae suwelik glendeng kok ya wong glendeng pel baluhur tekan asar wae betah kok maca selawat ping 1000 ora betah nggih nggih. Lah nek arep maca selawat sing ping akeh niku aja sing dawa-dawa selawate. Wong Kanjeng Nabi le ngendikani maca selawat niku termasuk dingandake selawat sing mulangane Kanjeng Nabi le mulangi cendak kok. Kados pundi Kanjeng Nabi anggen kula maca selawat dhateng panjenengan sallallahu ala Muhammad niki mulangane Kanjeng Nabi ngoten. Neng Kanjeng Nabi ugi mulangi selawat sing rada dawa lho Kang. Apa? Kula kemutan hadis. Sahabat Anas niku dipun ngendikani karo Kanjeng Nabi. Anas, kowe nek pendak malam Jumat atau dina Jumat maca selawat ya. Selawatipun kados pundi Kanjeng Nabi? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi. Kok kowe gelem maca selawat ngono kuwi ping 70. Wong ki dosane 70 tahun dilebur kabeh. Niki nek pendak malam jatuh dina Jumat selawate niku piwulangan Kanjeng Nabi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi. Niku nek diwaca ping 70 dosa 70 tahun iki di ngapura kabeh karo Allah. Anak sing maca gek umur 50 tahun. Ala jatuh 20. Nggih napa mboten? Ah niku sing turahane ge ngapura dosane bapakne mbokne. Ngono lho, Dul. Dadi ora sia-sia, paham mboten? Iki ya ditlateni. Nek kula sampean ora nlateni kaya ngono ki mah sok nek bali sak mangsa-mangsa sangune jan keteteran lho, Kang. Nggih napa mboten? Maca Quran. Monggo kula sampean potongane keset maca Quran. Iya ora? Ndak ajek sampean ndak sedina maca sak juz? Ora mungkin. Wong ki ana kok sing teko iki sak geure burung tau ngatamke Quran ngono kok. Ana apa ora? Lah niki kula sampean ya kudu golek dalan. Kanjeng Nabi le ngendika ngeten. Man qara'a suratal ikhlas marratan Paka'an nama qara'a sulusal Quran wa man qara'aha marrataini paka'an nama qara'a sulusayil Quran wa man qara'aha talata marrat paka'an nama khatamal Quran. Sapa wonge maca surat Ikhlas qul huwallahu ahad Allahus somad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu niku namine napa?
surat sapa wong maca surat Ikhlas sepisan kuwi diganjar padha karo maca Quran 10 juz. Alhamdulillah. Nek lek maca surat Ikhlas ping pindho padha karo maca Quran 20 juz. Nek lek maca surat Ikhlas ping 3 padha karo maca Quran katam 30 juz. Alhamdulillah. Kuwi dawuhe Kanjeng Nabi. Maca Quran ora, maca surat Ikhlas ora, panjangan kere sampean iki. Ya. Lha niki surat Ikhlas ping 3 ki sing mbuktekke Sayyidina Ali kok. Niki sampun dipun buktekaken. Apa? Nalika Kanjeng Nabi badhe ngersakaken mundhut mantu dipun pikantokaken Dewi Fatimah menika lak Kanjeng Nabi ngempalaken sahabat. Bareng wis kumpul Kanjeng Nabi ngendika para sahabat kabeh, kowe takon padha maca Quran. Sapa sing lek katam paling dhisik, kuwi mengko bakal tak pundhut mantu tak entukno anakku Fatimah. Wah, sahabat ngendikane karo Kanjeng Nabi, sapa sing ora kepengin dadi mantune Kanjeng Nabi jajan. Wah, sahabat terus do toto kumpul wis siap, sampun mulai. Wis mulai Sayyidina Ali melu kancane wis do lekas maca Sayyidina Ali ki jeh mubang-mubeng malah namatke kancan-kancane kuwi tilaki kono-kono mantan tilaki kono wah kae oleh 15 juz mlaku rono meneh kagek oleh 20 niki Sayyidina Ali tasih medel mawon mandang tekono wis oleh 20 Sayyidina Ali terus lungguh bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Allahu somad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu somad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu somad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Shadaqallahul azim. Kula sampun katam Kanjeng Nabi. Sahabat sak masjid mandek kabeh lek maca. Ora lek maca bantere kok ngopo. Wong gak sedhit kok muni wis katam. Niki Sayyidina Ali ngatum, akhirnya diklarifikasi karo Kanjeng Nabi. Katam tenan li? Inggih, meneh maju. Kowe wis katam tenan matukan sampun. Lah sing mbok waca surat Ikhlas kaping 3. Aku lak dawuh takon maca Quran katam. Inggih, namung ingkang dawuh maos surat Ikhlas kaping 3 padha karo katam Quran inggih panjenengan Kanjeng Nabi. Mila kula maos surat Ikhlas kaping 3. Ngono kok akhire Kanjeng Nabi, ya pancen kowe sing potongan mantuku. Lha iki sing kanggo Sayyidina Ali lho iki. Mulane kula sampean iki nek ora tau ndherek Quran, doka-ukehno le maca surat Ikhlas ngono lho, Kang. Quran ora surat Ikhlas ora potongan kere donya akhirat. Paham? Paham niki. Dadi nek maca surat Ikhlas ki paring sithik sak majelis ki ping 3 ambalan. Malah kula nate manggihaken hadise Kanjeng Nabi. Sapa wonge maca surat Ikhlas nganti ping 100.000 niku arep dijungkung setahun luwih, 2 tahun luwih, 10 tahun nggih angsal. Ning dijungkung katam ping 100.000 ambalan. Niki Kanjeng Nabi dawuh, wong iki mati sak mangsa-mangsa karo Gusti Allah diharamke mlebu neraka. Niku barokah surat Ikhlas. Dadi kaya ngene iki nek ora kula sampean telateni, waduh, nek kula sampean ngenderke amal ibadah iki mbuh lung karuan kok Kang. Ngendelke salate nek salate kula niku ora ana regane. Bab napa kula urung tau iso kusuk nek salat Kang nek sampean insyaallah. Ya. Nggih. Kula niki le ngandelke salat kula ngerasa mbah kanggo mbah ora wong kula lho yu. Salate jan wis tak tata. Wis merem barang. Usolli fardhu. Allahu Akbar. Angger muni makbar kok angen-angene kok bubar to Kang. Kelingan sawah, kelingan lek urung ngarit. Nek wong wedok malah kelingan lek jangane urung tutupi. Iya ta yu? Sampeyan ya ngono Kang?
Alhamdulillah aku akeh kancane. Nggih nggih. Lah mulane monggo awake dhewe bareng-bareng sakjroning urip niki pisan salat 5 wektune dijaga direksa aja nganti godha. Nggih. Karena napa salat ki nek ngendikane Allah penggawe sing abot tur angel. Leres napa mboten? Salat ki abot apa enteng, Bu? Gampang apa angel? Angel ya. Ini ku sing ngendika Allah lho, Kang. Cetha nang Al-Qur'an kok. Wasta'inu bis-sabri was-shalah. Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Kowe kabeh padha nyuwun pitulungan maring Allah. Bisa sabar tabah oleh padha nindakake merga salat iku penggawe sing abot. Niki ngendikane Allah, tur angel. Nah, abote pripun ngene lho. Nggon aku yo kayak wulan marep kae. Tangga kula niku memantu. Dadekke nganten anake. Mandang wis tekan dinane pelaksanaan, ngantene le teko jam 12 kliwat 5 menit gek teko. Acara terus dimulai, dibuka, tetek bunga, serah terima, ana mau idoh ana tetek bunga, rampung didongani, rampung le acara niku jam 3:30. Dadi kabeh wong-wong sing do acara kono ora do luhuran. Termasuk sing digawe. Nggon aku kok yo. Digawe nganti lali ra luhuran ki wong nggon aku. Wong nggon sapa? Iki dadi salat ku penggawe abot. Leres nang mboten? Tur yo angel niki wau, masyaallah. Angger Allahu Akbar bubar. Kula niki kelingan winginane niku, masyaallah. Wonten tangga kula tiyang wedok tuwa. Zuhur-zuhur nika liwat menjejere griya kula niku. Kula takone nanti to, Mbah? Kowe arek goleki putune takon luhuran wong wis dhuwur kok ora bali lah salat. Goleki. Mandang ketemu putune iki gek dolanan karet nih lho karo kancan-kancane. Terus diundang, "Nang, apa Mbah? Bali se salat wis luhur." Posek Mbah urung rampung le salat apa le dolanan. Ora tinggal sik bali salat. Engko sik Mbah rampung lah tak kandhani Nang. Ngopo Mbah? Lek bali salat sik engko baleni meneh. Salat iki kena ge goleki barang ilang. Lek ngandhani putune kuwi. Aku lho ya penasaran. Iki wong tuwa iki piye kok salat kok kena ge goleki barang ilang terus tak cedhaki. Mbah, napa? Sampean mau le ngendika karo putune muni salat kena ge goleki barang ilang. Ha pancen kok. Ha kok pancen piye? Ngene lho Mas Gai, aku kuwi mau gek urung luhuran, goleki dom ki mubret. Ora ketemu. Mandang aku salat begitu Allahu Akbar mak jedul. Oh, adom ki tak tubelske nang korden kok ya. Mulane tak goleki ora ketemu. Mandang lebar salat tak jujuk ketemu. Aku niku sing jenenge salat ra kusuk. Kalau salat kok kelingan dom ya. Oh, dadi salat niku angel. Mulane monggo do dijaga, do direksa, salate dijaga kanthi berjamaah. Insyaallah nek salat kula sampean ditindakake kanthi berjamaah, iki salat kula sampean nang ngersane Allah ana regane. Allahumma wis sak derajat sak pangkate lah. Syukur iso 5 wektu jamaah terus, ora-urane pokoke diupayake sedina sewengi aja nganti suwung saka jamaah. Ya Pak ya. Ya Bu ya. Nek bisa 5 wektu jamaah kabeh. Nek ora ya sedina sewengi aja nganti suwung saka jamaah. Bab kendikanipun Allah, salat ki penggawe sing abot. Lah nek jamaah niku insyaallah kaya ngapa wujude salat
iki karo Allah diparingi ana regane. Kula sing tak nggih pedoman ngendikanipun Imam Abdullah Ibnu Alwi Al-Haddad. Beliau niku ngendikaken ngaten. Endi kapan ana papan, mbah kuwi masjid, mbah kuwi musala, nang papan kono ditindakake salat fardu kanthi berjamaah. Tak contoke sing gampang. Nang musala kene nggone Pak Kiai Azhari, gek do salat maghrib jamaah. Niki nalika salat maghrib berjamaah niki ditindakaken. Allah nimbali malaikat. Malaikat dalam kae kawulaku agi padha nindakake salat maghrib berjamaah nanggone musolane Pak Kiai Azhari kana tilek ana menapanipun Gusti imam sak makmume kae atine kusuk pura. Malaikat medun nilai atine imam, nilai atine makmum kabeh dilai. Baris rampung matur Gusti Allah, Gusti sampun kula tuweni sedaya imam sak makmume alhamdulillah mboten wonten ingkang kusuk. Ya nika imame Kaji Solihun. Makmume Pak Polisi. Dadi padha imame karo makmume lho ora kusuk. Terus dijawab ngene Gusti Allah ora duka kok. Malah dawuh meneh karo malaikat dalam mudhun meneh tileki menapanipun Gusti. Imam sak makmum iki rungokno wacan-wacane fasih apa ora? Imam rungokke wacane, makmum rungokke kabeh. Rampung malaikat matur malih Gusti sampun kula pirengaken imam sak makmume mboten wonten ingkang fasih. Ngono inggih sebabe ompong sedaya. Apa aja biasanya sing jamaah iki wong ompong-ompong ya. Iki Allah ora duka kok. Dijawab ngene ora duka. Mudhun maneh malaikat mudhun maneh tilai maneh menapanipun Gusti lariane kae lempeng apa ora rapet apa ora malaikat medhun maneh matur Gusti Allah Gusti lariane mboten lempeng mboten rapet malah nika wonten setunggal lari ingkang pingking piyambak namung tiyang setunggal mawon mapan nanggon lawang kadosipun assalamualaikum minggat nika mboten wirid. Gusti Allah akhirnya le dawuh pripun malaikat dalem senajan ora kusuk atine senajan ora fasih wacan-wacane senajan ora lampeng ora rapet lariane nanging kawulaku le nindakake ibadah salat fardu ditindakake kanthi berjamaah ingsun Allah ora arep ngilang-ilang kangelan lan rekasane kawulaku niki dene Allah. Mula ora berduli ora kusuk, ora berduli ora paseh, ora berduli ora rapet, ora lempeng lariane, cateten ganjarane. Pinten Gusti? 17 derajat. Alhamdulillah. Malaikat matur sinten ya Gusti? Makmum. Alhamdulillah. Ora kusuk oleh 17 derajat. Wes sampun. Meneh catet pinten Gusti? 17 derajat. Menika sinten Gusti? Imam. Aku mandang krungu makmum 17, imam ya 17 kok gelo to aku. Ha wong kula niki tok-toke nang omah cok dadi imam wah. Mongko nek nggon rekasane imam karo makmum tetep rekoso imame kok Kang. Sampeyan ngandel ora? Wong nang desa ki imam kapan subuhe kelakon kok mentong dhewe. Adzan dhewe. Pujian sawen-wen dhewe. Krana ora ana sing teko akhire komat dhewe. Nek subuhan ya masyaallah. Kuwi wong rekasane dadi imam. Apa meneh kok imam oleh mangkat gegasian nek ngunggahi gegasian. Wah do nek-onekke sik karo makmume. Nek luhur kuwi lho Kang. Jam 12:10 menit pentongi dadani. Pujian gek maca selawat sepisan wis kamati. Seneng japan desa mlayu-mlayu bali koyo arep jamaah tekan omah glethake pacul karo arit narik ketu klambi sarung sajadah bablas mlayu nang masjid glethake nang bancik mlebu kolah wisah wudu jikok munggah serambi sarungan klambenan ketunan rampung sajadah gangkat mlebu masjid jereng arep jamaah gek rampung lek jereng sajadah
imame wis assalamualaikum warahmatullahi. Ngoyak-oyak jamaah wis kekosone kaya ngono ki nek ora uman emosi. Nang jero ati jengkel banget. Saking jengkel iki lek muni nganti ora kelean masjid jan celeng kok ya. Pak Kiai krangsangan, waduh ya Allah. Rekasane wong dadi imam. Munggah gekasih ndone-one. Engko nek munggah kaset jawasi kepel. Subuh ki lho yu. Subuh tengah 5 pentongi pujian sak wan-wan setengah 6 imame gek mung dong-dong 12 walah sing pujian sak wan-wan ki le komat ora gelem ngadeg karo jagong la ilaha illallah jeneng Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teko mati salat teko mati salat la ilaha illallah. Imamnya tuwa tekan ngarep kondo sawu wah sing pujian sak wen-wen sing mburi kiai lede ora ngrasake le pujian telahe nganti sigar gawe munggah namanya ora ganggup leren tak ganteni nyong masyaallah wong rekasane dadi makmum kok ganjarane kok padha. Mula kula mandang sing ngerti ganjarane padha 27 derajat nek ngaji nang daerah-daerah tak omongke mula ndi-ndi masjid ndi-ndi musala sing wis ana imame ora usah duthik-uthik kok kuwi dingu sak matine ngono wae arep jamaah dadak ngungkur-ungkur imam barang arep golek ndase apa wong dadi imam ya 27 makmum ya 27 ya Kang ya Allahumma Gus Yusuf wis rawuh lho wis ya. Alhamdulillah niki Gus Yusuf pun rawuh nggih. Kula niki lak jane mengenteni niki lek ora metu kene. Iya, Yusuf ki ngakali wong tuwa. Padune kula lek omong men rada suwe ngono ya. Nggih, monggo mangke pun lajengaken ngaos kalian Gus Yusuf. Saking kula kirang langkung nyuwun pangapunten. Kita akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.